Wesau rasa takut ning HP terus kerja-kerja waya HP yo HP dadi ono wektune kok kuwi atok-atoke. Lah kan mau durung action kok kuwi le. Dadi oh, nah, kesimpulan undi-undi undi-undi kesimpulan apa kan berarti apa? Mau iwak bakso kok. Ora ono lek ngarang. Wong ki nek tak mat-mat ki nek jerawatan ki mangke tangane ngene iso ngiplik iso yo. Oh, mamang ki mek maneh. Ora kok kuwi soalé ora ono sing ngilik ki mangan dilik ki lek. Mangke aku nek kilingan terus. Ora gratil pokoke wong ki nek dikai pokoke kai kukul yo tangane ndrale mesti kedik gratil lo. Mek maneh. Berarti ora salah oh, di mek maneh. Di mek maneh. Lah kan justru salah melas lek, mangke dilos-los. Oh ya maneh pok ki sing mangke. Iya, pancen. Di mek maneh urung putih urung. Si abang kok kuwi ngono nek kok ngene kok. Iya kan ya. Tengah kok. Kan nyemeng itu pada tempel iki jarene mbandingan masa yang dibandingke karo seneng TV ya mesti ada. Ya tuh, tuh. Tapi yuk sing aran nang TV iki ora ono sing ireng sih putih karo ayu kabeh. Sadar. Iya ora sadar di. Orang kowe ngono aja maksud sing kok aja. Apa? Pembalut disangsarai. Ora katok. Luwe parah ya kan yu. Ya Allah Gusti. Nyong wis njaluk, wis njaluk, wis tak dunke wis ora usah. Apa mau jenenge? Acne pad ya jian aja rewe. Ora usah acne pad pokoke nyumpak ngono plaster pokoke. Wong ayu kuwi nek jareku oh. Apa ya? Dadi kayak wong pak foto mono lah dimanis-manisin ditoto ya aja woro asline tetep kaya sapa lek langsung bae langsung kaya sing wiwi viral nang TV ke si sapa kasih sing dibalik lho sing ayune top ku sih yo sapa sih. Wah, ada deh. Gua tak cukup kena ngono. Apa yang berorti? Ngono itu kan kono-kono nyong orang. Bulan-bulan ya, Bro. Oh, bulan ya, sapa kae? Sutena. Ya, orang nyong ora kenal ku nyong kenale kowe tak kenal dinau tok kowe paling dan kangen ki yo. langsung jelas so. Oh. Kangen. Ora kena ngomong ado Leon Sidik langsung. Ya, kangen ki yo. Kowe ora melu kan si pendidikan nganu kae parkir me, arane nyumprit apa nyemprit iki mek ora pales ki sih. Ora sin. Tak kira sampean sing dong nyambi kok malah aku. Ono wong. Ono wong tukar parkir nyemprit pales ki ono sih. Apa ya? Uninnya brele deh Pak. Ya. Kan glutus kang lek kok ora ora yakin lah sampean. Ya kudu iki memang dilate kok. Kudune yo. Heeh, ono latihan iku duwe. Oh, berarti iki cewek salah siji nek lek yo. Nyemprit yo enggak cepat. Nyemprit to. Kan gleges kowe senengan kowe yakin lek. Wong. Iya. Ora ora bro linoto ngarang telung bulan opone. Ora le. Iya ra. Kowe nang kono diti. Ora nyora melu le, ora melu. Wong kadang-kadang kene yo. Teko sirup ora nang kaiki. Yang semengit to. Ah, ora ngono. Teko sirup ki nang ngarep toko ki yo. Sepi blas ora nang wong. Padahal kok ndemene luru kok iki kira-kira tukang parkir. Dong pak bule. Wih nang kono. Bolane berarti ora panasan kok ya kudune mbetan sih. Sampeyan ngisine pok yakin lek. Wong saiki iki wong serba mangke priyo, mangkli serba gawe bisnis kabeh. Kok ya. Dadi mbayar mobil, parkir mobil karo an motor ki padha. Nang ndi? Wis masalah. Ayo sejak. Ah. Alah nyorok dhewe yo. Nang ndi? Nek nyong ki ora apa ora pro ora mani ngomong. Apa iya lek? Iya, nyewur dhewe mobil. Pas acara apa pas mandek nang ngene tokonan apa? Wis pokoke umum lah, tapi nek sing nggon sing apa ana acara kaya sing penting-penting lah. Apa hall, apa-apa. Lha kuwi sing kadang-kadang mangkle nggawe ajang apa ya, cari kesempatan. Nengkel mangkle kan mobil piro. Lha kuwi nang kono masalahe. Dadi kabeh iki kudu ana aturan sing jelas tur ana pelange kuwi lho. Iya. Parkir sekian. Lek, tapi nek jareku aturan sing jelas melek. Lah ya kuwi. Iya. Lah ana plange okay. Plange kan jelas. Dadi ana juga kuwi ne apa berarti ya? Mburi kene iki ana kuwi ne apa? Barang siapa yang melanggar dengan hukuman gini. Wis katok kudune kok. Kuwi aja mung imbauan tok. Alah imbauan tok ya. Tulisan tok. Ana. Maca pe nyungso, maca ya. Wong kene iki makin dilarang makin diterjang kok. Oh, wong Indonesia kuwi angel iki nang kono penasaran kok. Iya. Ah. Sidak kan wis anjutan-anjutan. Kerep tinggal dino ono kuwi. Wis kerep tetep ono. Sapo PP.
Nah, kuwi sing loka sing kuwi sanksi. Kudune wis berarti sidak wis ana lanjut terus-terusan, tapi kan pernah yo, pernah dhewe nyawange kok sanksine tidak menimbulkan efek jera kok ngono kan kok kuwi lek. Mangke bolan-balen yo padha, tapi nek jareku onone diklat iki salah sijine ben kok kuwi lek. Jadi lalu lintas. Ya semangat yakin. Ya ora lah. Masa diklat celumpret yo ora lah lek. Sampan ngarang yakin pole. Yo ora kan berarti kan piye carane nggon-nggon parkir sing nang dalan oleh kan bisa ora dadekke lalu lintas semrawut. Lagi mau titik, yo ono himbauan, ono aturan juga ono sanksi. Lah iya lah berarti ora salah di sini diklat iki kan ibaratnya wis ono sidak ono apa, tapi pernah kan burung jalan, durung mlaku sanksine. Lagi ono diklat nek cek nggo negeske kok kuwi lek bakale. Yo muga-muga bae ora mau sekedar slogan atau sekedar bisnis maning kan kadang-kadang wong iki sing iki bisnis sotok dolo cuan kabeh. Nah, tai ayam. Coba muni anget-anget bae. Sing jatah apa lek? Hah? Terus kayak kuno ayo. Ya Allah, Gusti, ya bukan kono. Kene iki pokoke kene iki perlu reformasi akhlaki bener ta? Reformasi akhlaki bener. Dadi wong iki mek diudeg maneh, diulek maneh, di nol maneh, wis metu tuku lanyar maneh kok lho. Dadi dibentuk di nol maneh wong kuwi. Aku bojoku sing ora apa diudeg nise nek wis dilang-ilang-ilang-ilang. Tak ulang maneh kok kuwi. Tak ulang kudune kok kuwi kene. Lah ora kok kuwi angel kene kuwi. Mlebu blong delok mbayar piro metu. Ini bleng metu maneh. Ya enak ke sih. Apa kuwi? Hah, kae si panganang apa ke sih? Dadi koyo bleng mlebu metu metu ke. Mangke kan asumsine masyarakat ki dadi alah gampang paling nang ngono pirang ngono kok gampang. Mlebu pirang wulan. Gampang. Dino mlebu metu asong kok ora gelis lagi iki yo. Dadi wis wong ki wis do kuwi mangkel iki ya salah apa wis ora ngandel karo hukum. Aku ya. Heeh. Yo jujur. Iki sing perlu dibenahi iki akhirnya iki. Berarti akhlak kok. Heeh. Pokoke sing nyempriti mah aja nganti pales. Dadi dia teh. Sing prit. Dadi wong teko ki prit iki lho karo teko sok anteng barang lunga prit ki ora kuwi pales ya. Prit pales kok. Yo. Ki nang kono. Sampean kok ajar ngono. Sampean nak. Nang omah iki paling ora kan wong lanang iki kudu duwe keterampilan. Ya kudu pancen. Tapi aja keterampilan sing negatif. Ya sebenarnya kudu terampil lek kudu. Tapi aja tukang terampil sing mungkin dheweke apa merugikan awake dhewe apa ngrugekke wong liya aja. Dadi misalnya ana duwe inovasi lah. Heeh. Karang kono ki ana bakul-bakul bangsane wit-witan iso nyetek, iso nyangkok. Nyung kudu bisa nyetek karo nyangkok kok kira. Aku ya. Hah? Nah, iya ta. Apa kae? Inovatif tapi kan duwe inova. Berarti sugi. Sugi. Amin kok kira. Amin kenceng. Inova boros le. Ujunge. Oh, asin diesel. Oh ya. Injek sing injek. Injek. Yo. Saiki iki serba ono kabeh. Pak. Iya. Mencot pereng. Dadi nyo seneng kene nang omah gawe kira ono tokolan wit pakel lho. Tak setek karo pakel sing wis wae iki genjah kok lho. Heeh. Genjah iki berarti orang ndelok musim. Ono bae. Oh, pokoke pan muni entek wah kok langsung kembang maneh. Nyong duwe nang omah. Pelem sing kok kuwi? Varian Thailand pakel lah. Kuwi. Yuk kena parani yuk. Kena. Kenapa nek apa diparani? Nah, engko nek kuwi minggu ngarep. Ngarep. Ha, engko nek ana tokolan wit pakel yo tak stekele nang lek nggo nyolek. Heeh, iya. Iya, sak kalongan. Iya lah. Iya, nyebake teke loro. Heeh. Nggo murak ana wedok. Kepek wis wit pakel ge nggo mungki isine. Iya, mburi wis ana. Mburi wis ana kae mana lagi, ayo. Endi mana lagi? Kuwi wis disemprot mana lagi jare bojomu. Ini ngarang. Ngertinan kok mana ki wong aromane sok mana lagi. Yo engko tak ceke nyuwun tuwa pakel. Oke. Okay. Wong kena wis ngrasak ke apa aromane sok mana lagi. Dadi nek ana unggon sing pernah iki apa katok panas kan nek usum panas mangkli ya po. Kaya apa sih kurang yo, angin, kurang yo, oksigen bener, kan omah mangkli katok panas. Ringsangan. Dampak ring jero omah ya po. Mangkli sing apa ngok sing nang jero omah ya melu-melu panas ya po. Panas omongane ya po ora. Ya ora prat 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 ora ora
temenan yo. Oh, ati mau. Nek mau neta hiyo saiki mending. Ya. Oh, asale terus nampo yuk. Terus nampo nembe yuk. Heeh. Aman nampo, berarti. Nampo sumbangan. Sumbangan selamatan yuk. Iya. Mending arane tempel lo. Lah jare apa kuwi? Ono apa? Lah kok sing patakon sampean umpamane nandur-nandur kok kuwi ki akeh dadine peralik-pernelik. Nek nyong saiki akeh didine. Berarti tangannya sampean biyen panas saiki adem. Awet biyen adem. Nah, saya nek wong tangane adem ki kan jare nek nandur-nandur mesti wong. Mesti wong. Tukulan. Iya, ngeri mburipe kaya ngono. Tapi aku ora panjal ngon sampean kok. Timbang konyong di perokok. Lah kok kondisi ah. Ya saono-none wae ta. Kowe tak kae wit bimbing kris bae yo, penak sing nyong ora modal. Kae sih. Ya nek kaya dene sampean. Perokokan lho bimbing yo kok. Sampean ora modal nyong podo bae Pak Lurus sing ora modal turno nyong sa perokok. Neng ngendi perpa kan kono ana kuwi ana bibit gratis. Bibit apa di sih? Ya bibit lombok, bibit apa? Oh, lombok. Bibit lombok, bibit yo. Lombok sing kira-kira wae iki sakmene baru nyong pengin. Apa kuwi? Lah nek ono. Ya ora ono sampeyan. Lah lombok sakmene wis biasa pasar. Nek ngimpi ke dure nemen ke sono ono lombok njaluk sing semono. Kudu ono saiki kudu duwe inovasi. Sampeyan nah sampeyan sing berarti kudu. Coron iki priye kok lho mek kaya luar negeri iki lho. Berinovasi kok kuwi. Ki sampeyan nek njaluk bibit ono. Kaya wae negara iki luar negeri iki lho dadi padang pasir digawe gawe apa kae tanaman yo ora. Mereka itu kreatif, kita kreatif cuma ngomongan otok. Pandai berteori kita itu Indonesia. Iya, ya, ngandel. Nek kon jopok, wuh, lho ya kok. Padha ora nyong. Nek kon jopok iku nomor 1 wae. Ora pales. Kecuali sing nyempet sumpitan. Kabar ket pales. Iya, nek zaman ana pales nek kon dongeng. Aja nolek. Yen din pertalek. Ana apa? Dadi umpamane kan saiki padha bae isik kae si apa tanaman pangan. Heeh. Kaya ibu-ibu sing nah, bohong-bohong telo. Lahane ora duwe sing saamban-amban kok kan bisa tetep nandur apa ning polybag apa ning pri lho iki kono nyediani bibit le. Tapi yo pengajuane biasa ra ono surate. Nah, pasar tuku lombok setengah kilo garengke ditandur dhewe yo ora usah katon ribet. Iya, ya kan kuwi sih lek. Urip nek lombok gampang lek lombok tomat nyong ngerti lek. Lombok tomat. Sombong. Tapi nek kowe nek sing paling gampang maring poong. Nek telo tukulan cuma akeh ulere. Ning krembik lek ngiri nek telo medeni. Tapi yo poong yo padha bae. Tapi nek poong ora. Tapi kan rumus sih. Tapi poong. Ora, ora nek poong ki kelemane opo dipangan kewan wiruk, poonge pancen yo ora kebrok, ngerong. Rebu kok kuwi. Kuwi nang kono. Kuwi ra nek anak telo pancen ben yo. Ojo ngomong wiruk ah. Wiruk nang kene. Biar ning bedara no Pak, Pak Lek ning ngene wetan no mano wet-wet telo. Tapi ora ora uwah telone Lek, godhong tok sing kan go iya ta tapi kan ulere iku lho tri. Iya, pancen. Nyung tangan dul masalahe, nyung kan belajare tapi kan memang nyung fakta. Wong karang nek Lek Arlan mono ke tangane adem nandur apa-apa bisa tukul, sampean sama menuruh bibit ya bisa nindir perpa. Kowe nek pengin adem ring go nyompeng tak harus tangan go langsung adem. Sampean adem tukul liyane sing panas. Semelet. Gua langsung do tukul oleh oh, bayi oh. Kowe ring go nyompe tak engko tak mek nganggo tanganku, engko kowe adem, engko mulai langsung do tukul kowe. Nek di mek mana yang kukule kono? Ora, ora ngemek kukul. Wes ngene ombo kono bolongane. Ora. Dadi intine berarti din perpak kuwi andum bibit. Bibit. Bibitan kok kuwi. Ombo apa lombok tomat lan liyane. Kangkung pokoke. Oh, kangkung oh, sing gawe anu. Kuwi sing go lahan-lahan saumpret. Kaya ngono apa ya nek ono kan ono apotik hidup apa? Terus apa lek? Kasi apa sih tanduran apa sih sing apa sih? Gawe anu sayur apa lek sayur-sayur. Kan ono apotik hidup, ono sing tapi ora ora ono apa sih wit sing apa sih sing gawe dipangan ke sih yo itu itu dia kuwi pelajaran SD SMP wis pokoke men kok kuwi lah opo men kok kuwi yo dadi umpamane sawaya wala lombok larang tomat larang kebon akeh iya dadi kanggone polybag nek lombok polybag pancen cuma juga tergantung tangan, tangan lagi adem, kaya nyong ya nandur apa bae iki urip lan wong. Kowe aku yuk pasar akeh yuk. Oh. Sing nandur iki tak jamin wite menjering. Ora bakal tukul. Lek tapi nek umpamane nyong duwe ngimpi lek ya. Nyong duwe mimpi pinginan lho nandur kok kowe pernah kuwi membuktikan nek bakale tanduran kuwi iso tukul ora lek? Iso, iso. Iso? Dong aku kok kuwi lek umpamane mburi ngono kuwi pengin no. Kangkung, mbok payem, mbok terong ngono kuwi. Iso, iso, iso.
Misalnya, kowe tergantung perawatan piye. Boleh masalah kowe tangane panas atau adem ora. Makane perawatane kapan lek? Lek kuwi perawatane prain di BB angel kok. Angel jare kurang ajar yakin. Zaman biyen nyong nek sik cilik nek muni Pak turu mesti mak dikin dongeng. Cerita. Nek mak dike berarti simbah. Mak dike berarti bab makane bapak. Lah simbah. Heeh. Mm-hmm. Nah, kan simbah. Nyong dange mak di. Padha. Nah aku ora mak di, mak wo. Kok mak wo? Iya, aku ngundange mak wo. Oh padha berarti. Oh berarti beda wilayah. Iya. Oh. Iya, mak aku biyen ning Mendar ngundang simbahku. Undang simbahku mak wo le. Lah tapi nek ning tunggal ibuku Mangkang, mak de iki budhe. Oh. Mak de. Yo iya bu kan yo, lak wedok kan bu pancen. Iya, mas aku undang mak de. Ah, mbok de. Mak de iki ning kono budheku. Nek iki memang budhe le. Ya sengit. Ya iki ibu gede pancen iki. Ya. Lah nek tanggane bulik. Ya, ibu cilik. Asal awake kering. Dadi budhe kan saiki-saiki yo tok lek sampe nyang ngite pok pancen. Yo kok sapale, pokoke sapale kuwi entuk merompil iki tak mat-mati lemu kowe. Oh. Tok merone nyemong ngite pok. Amin, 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 amin. Amin. Sapale entuk merone iki lho. Merone oleh, merone oleh. Iki nembe oleh maneh. Dadi kan makle entuk telung nggon lho. Amin. Saiki langsung sejek iki niki langsung telu. Teknologi ini loh. Tutupi ya. Ya ngene wae dak kolah telu kowe. Eh kolah telu dadi. Senenge kok kono dadi nek jaman biyek, jaman cilik iki senenge koyo kuwi lah. Saiki koyo koyo selongko iki sih nek muni wong tuwa karo anak-anake do Pak Turu dongeng, dongeng cerita jaman biyek apa piye. Saiki apa Pak Turu HP nan dhewe-dhewe urusane wis. Mane madepne tembok. Ora sing cerita iki malah HP. Lah iya, lha iki makane diceritani HP mah madep tembok. Anake koyo kiye, bapakne karo jego. Bapakne yo dupe HP nan dhewe. Nak, bapaknya apa? Ini ngerti gue. Bapak tiktokan, aku walek malah. Aku walek, aku walek. Iya lek, nah aku cok mau tonton nopal iya. Tapi nak bujuku orang tiktokan lek, orang ngerti tiktok. Iya aku ya paling delok video sing liwat-liwat toto, tapi rak duwe TikTok yu, ora duwe. Video selera ya, video selera. Siji, paling buka Facebook yu paling, engko chatting-chattingan yu. Iya, kowe wis. Wis aja jogging, kowe dicandongan kowe bakal saya bewer mrono-mrono yu, bakal yu bahaya yu. Ora tekan gone engko. Ya Allah. Ki ngomong-ngomong soal cerita lomba, apa kok lomba? Dadi wong sing seneng cerita, kuwi kan biasane nek dikae mik cok ora cerita ta. Dadi wong ki duwe fak dewe-dewe. Iya, pancen. Ana sing nek kon ndopo kok ki nyok karo kowe nenang apa grumbungan biasa kok iki yo. Lah ndek ora sih nek kon depek kok lancar kok ora ndek ora lek. Apa nek ketemuan ke wong telu kan padha lancar sih lek asline. Oh, dudu asale. Karo wong sing biasa. Nek wong biasa nek muni biasa ndopo kok ki yo grumbungan ki lucu nek kayak. Ajak kae mik nang ngarep kamera ora buakal. Meneng cep kelakep. Kelakep. Mungkin wong kene pangkritik wong kok delok sik kemampuan dhewe priye. Nek yo iki nek kaya wong nonton bal ta. Blok. Ora nendang ora bisa. Dewene kaya kowe pernah ya sale yo yo bisa-bisa. Lah yo kene kono. Ajak kowe dadi pemain sepak bola dhewe. Ajak kowe kon cerita karo wong-wong ngono. Nang ngarepane wong akeh lah. Ora iso. Ndara kok yo sini. Pancen. Retek sing metu malah kringete sak jegung-jegung. Ana otak-otak mules, ana wes ra ngrasane. Pancen nek iki nek lomba-lomba cerita dari iki. Iki berarti kan salah siji ning go ngunggahke minat baca kan kok kira lek. Maca buku, buku tapi lek. Iki berarti Dinarpus sing biyen dhewe ning kono kesilek ning kono kae kuwi ngadakke lomba bercerita nggo SD. Oh. Berarti cah-cah SD. Iki tahunan lek. Diajari kan do pinter cerita. Iya, awalnya kan ono technical meetingan, diajari berarti temane apa, ceritane bangsane apa, lah kok nek dilombake. Wingi berarti tanggal piro sih? Tembe wingi tok. Urung suwi lek. Dadi acuane lomba cerita kan iku duwe acuan. Iya. Dadi ora mung cerita ngedebu, cerita hoak, cerita sing blusuk ke bocah. Biasane ono tema-tema lek nek sak durung-durunge kuwi ono tema umpamane sejarah yang kalongan. Kan bocah-bocah berarti karang budaya literasi oleh om. Dan mahamine iki priye yo monggo critake kok kuwi. Terus ono maneh nganggo kae tema
sejarah kelurahan, Kalongan. Pomen sing kena-kena ono temane sing kok pile, ora sing maca Mbah Mbuh terus diceritake iki ora. Ono jalure lah ono temane dhewe-dhewe. Para si cerita niki sing mbumbuan otok karo anggo mangga bocah ora saya pinter manggil kan saya. Ora, tetep ono temane. Kaya ndok gubluk. Ngarang. Lah iya kan. Ono sing cerita cerita ngarang. Nek kuwi kan berarti engko lombane lomba mengarang bebas ono dhewe le. Sido bali sine wong do ngarang otok dhewe-dhewe ora genaran. Jenenge ngarang kok. Wow. Jenenge ngarang wis karep-karep le. Iya. Cocok kuwi ya. Kayak kowe wis seneng ngarang kuwi yo. Ora le, ora nyong ora tau ngarang. Ya ngarang kowe pengin tahun iki kudu duwe nopo. Kuwi ngimpi lek, kuwi ngimpi. Anyar apa duwe apa ora. Kuwi ngimpi, kuwi impian. Wong urip kan kudu duwe target ta. Masalah ngene iki gol apa ora Allah a'lam. Tetep yo tahun iki nyong kudu duwe duwe sakmene. Nyong pokoke kudu duwe motor iki kok sekedar pingin Pak orang gue penyemangat kerja. Ayo kan, ayo. Tapi dieling-eling, nyong dinengki kesana kudu hari terakhir nyong urip masuk ke auto. Iya, gue kudu dieling-eling menan. Iya, pancen. Tiba makin mak total, nyong lepak ngelakuin sih orang bener, mak mikir temenan anu. Pancen. Nyong pak korupsi, yo mak mikir temenan anu. Ya pura. Nyong pak orang bener mikir mak temenan anu, tapi nempak pas sholat, yus kudu langsung dilakoni. Pancen. Gue nangkung. Pancen, aku juga pilih ojo dingkangku. Iya lah. Asli. Jadi nek pengen apa soal dunia ya seakan-akan nyongki pengen urip 1000 tahun lagi. Tapi nek soal dunia dino iki seakan-akan nyongki urip iki. Wes. Iki tok terus urip, ngisuk iki urip mesti urip. Pancen. Mungkin aku ngono. Iya. Ora ono maksud sepuno sing layat mrono mrene kan. Kok yo. Iya kan. Kok iso nyawang pren sih, Tri? Lah pren nyawang mrono. Iya ra. Ya ora ora nyenyong karo sampean kok. Iya. Nyawang nyong kaya ono hawa-hawa priye guys sih tenan iki. Ora ngerti. Ana senengane ge suudon. Pancen senengane karo nyong kene katip tingking. Ora tau sing api-api iki ora tau pancen. Ya kudu gebrek pokoknya nyong karo kowe iki. Yo pancen. Wes. Yo nganti nyong karo kowe iki ora gebrek kok. Ya wes berarti ending. Wes. Wes. Yali.